wis padha sowan. Rama Keniti. Nuli nggih Rama. Nanging semono. Tuwuh rasa pitakon sakjroning penggali Rama. Lah kok amung kowe kang sowan ana ing pendopo Kadipaten Mediya. Banjur Jamrana Dipati Pekacangan ing Surabaya apa lagi padha nindakake kewajiban ngono ora sowan ana ngersani Rama. Nggih Rama. Ora Dipati menika nembe nindakaken jejibahan. Ngono ya. Rama Keniten kowe sowan ana ngersani Rama. Basuki sowan. Berkah pangestu dalem Rama. Pinantu ing Karaharjan. Iya. Lontang uga nderekake kadhamu tuwa Rama Keniten. Inggih, Rama. Slamet sowan wonten ngersani Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sowan kula manggih wilujeng kalih senir ing Sabikara. Iya. Namung sembah sengken kula nggih konjuk Rama. Iya, tak tampa pangestune Rama tampana. Nistakaken dawuh. Padha diprayogake luwih dhisik merga iki putraku Retna Duwilah uga nderek sowan. Nggih. Retna Duwilah. Inggih Rama. Rama manawa weruh marang kowe. Penggali Rama kuwi kumangsa marem. Senajan kowe iki mijil wanita, nanging kowe bisa kanggo cagak tuwak pikukuing Kadipaten Mediya. Kasunyatane kowe kang mandhegani prajurit Langen Kusumo. Nggih nggih Rama. Ya, yo pakaryan kang becik dilestarekke ya, Nduk. Inggih Rama. Adimu kok nderek sowan iki. Ya karang bocah kang durung nalar, ya sing bisa ya anggonmu gladi marang adimu. Nggih Rama. Kula gladi adik kula menika supados kados kula ugi. Iya, besuke uga bisa dadi pikukuing Kadipaten Mediya. Nggih Rama. Ngono Rangga Keniten. Nggih. Keparengan njuk Rama Panembahan Rangga Jumena. Engko dhisik pun Rama bakal mundhut priksa. Nalika semono ing Kadipaten Mediya kuwi diluluki dening prajurit ing Mentaram kang dipandhegani dening Wasis Jayakusuma. Mula aku dawuh marang kowe lan para kadang Dipati Brangwetan kang supaya ngapakake prajurit ing Mentaram. Banjur kabul kawusanane kepiye? Mila kula paring njuk Kanjeng Rama Panembahan. Iya, Rangga Jumena. Kula mapakaken prajurit saking Mataram ingkang dipun pandhegani Wasis Jayakusuma. Kula nembe peperangan kemawon. Menika dumadakan kepiye? Kula dipun pisah. Dipisah. Nggih. Sapa sing wani misah? Anggon padha Bandayuda karo Wasis Jayakusuma. Sunan Giri misah anggen kula Brantayuda kaliyan Wasis Jayakusuma. Kanjeng Sunan Giri rawuh ana ing pabaratan ngono. Nggih nggih. Banjur misah anggonmu padha pasulayan karo Wasis Jayakusuma. Nggih, Rama. Nggih, Rama. Banjur ora Rama Sunan Giri ngendika kang kepiye? Sasampunipun misah anggen kula Brantayuda
peperangan menika wau Sunan Giri lajeng wonten sayembara. Sayembara kakep piye? Bingung gali Rama. Sayembaranipun Sunan Giri. Kula kalian Wasis Jayakusuma menika wonten pilihan kalih. Kuwi jenenge udu sayembara. Kuwi Rama Sunan Giri ngawonake cangkriman. Cangkriman dudu sayembara yen ana werna loro kang kudu kok pilih to. Nggih. Nggih, Rama. Banjur cangkrimane Rama Sunan Giri apa? Cangkrimanipun Sunan Giri inggih menika wonten kalih isi kalian wadahipun. Cangkrimane isi lan wadah. Nggih. Milih isi apa milih wadah ngoten menika. Banjur Lah kula nggih mesti milih isinipun. Wadah kagem menapa? kowe milih isi. Nggih, Rama. Piye to? Hah? Ronggo keniten. Kok kowe tanpa duwe nalar? Bodho kowe. Kula anggenipun milih isi menika isa mangke isinipun menika murakapi dhateng bener nek kuwi saka pikiranmu. Pikiranmu, nalarmu menawa isi kuwi piguna. Entuk. nggih. Nggih. Nanging yen isi bisa entek. Bonto kowe. Kurang wicaksana. Kurang anggomu prihatin Ronggo Keniten. Lajeng kados pundi, Rama? Ya wis. Karang kabeh wis kebacut. Mbok menawa iki wis ginaris dening wong Gusti Kang Maha Kawasa. Ya wis ora dadi ngopo. Yen kowe arep ngerti ya Ronggo Keniten. Isi kuwi bebasane kawula. Kawula ning yen wadah kuwi bumi tegese negara. Yen negara dumadi kuwi isine bakal teka dhewe. Nanging yen isi tanpa negara banjur kepiye, ha? Ronggo Keniten. Nggih. Wah, Kados pundi malih, Rama? ya wis ora dadi ngopo. Nanging muga-muga ya ing Kadipaten Madiun ora bakal ana apa-apa lan panjangkaku anggonku bakal mandireng pribadi kuwi kelakon. Nek ya ngono to, Rakyat Tumil. Nggih, Rama. Lan kowe mesti padha tuwa pitakon. Apa sebabé aku kok kepengin misah karo pranatan ing Mentara? Padha ora ngerti. Jalaran yang dijukuk saka tus malwaris kang kudu jumeneng dadi pengayomane wong tanah Jawa kuwi kudune aku. Kudu Penembahan Senopati. Jalaran aku ki tus Demak Bintara Tujing malwaris Demak Bintara kuwi aku. Jalan aku wayah dalem Kanjeng Hyang ing Demak Bintara Sultan Cibudingrat. Yo Kanjeng Sultan Trenggono kuwi aku. Nanging tumindake Danang Sutawijaya kemratu-ratu. Monggo kowe ngerti yo sapa to Danang Sutawijaya kuwi? Danang Sutawijaya kuwi mung cedhak turune Pemanahan. Pemanahan kuwi sapa? Pemanahan kuwi wong Banyu Biru, wong desa Sasok. Mula aku yang direh Mentara ora gelem. Mula Keniten lan kowe Retno Dumilah padha rungokno. Kowe sing tak gadang
supaya bisa dadi piku kowe Kadipaten Madiun kanggo pangantep-antep atimu. Nggih, Rama. Kowe tak gegadang bisa ngrebut panguwasa ing Kraton Mentara. Kowe tak bang yen kowe bisa ngrebut Kraton Mentaram dadi regemane Rangga Jumena, kowe bakal tak jodohake karo anakku Retna Dumilah. Piye? Rama, Piye? kula dereng menggalihke palakrami Rama. Durung mikir perkara palakrama kuwi kena. Nanging iki penggane Rama supaya mantep atine Rangga Keniten anggone ndepani bumi Madiun. Ya, Nduk. Nanging Rama, Piye? menawi Rama tesih kedah kula, mepetke kula, kedah palakrami. Iya. Nggih, kula saged. Nanging sak sampunipun enten lalampahan Lelakon piye? maratuwa nyembah kalian mantu. Nyembah mantu. Loh, Retna Dumilah. Tapi mau lakon kaya ngene Kadipaten Madiun. Rangga Keniten, Nuwun kula. sarene wis ora ana perkara kang bakal tak penggalih. Aku bakal nyuwun ana ngersani Gusti Kang Maha Kuwasa. Wase aku kepengin bisa ngregem ing Kraton Mentara. Mula kowe tak dawuhi jaga nang tepis kwiringing Kadipaten Madiun. Aja nganti wong-wong Mentara mlebu ana ing lalagan Madiun. Dawuh marang kadang para kadang Dipati Brangwetan. Derekno lakune kadangmu tuwa. Sendika Rangga Keniten. Wis padha ditindakake dawuh. Nggih, sendika.